Oh iya. Mangga Mbak Apri, Mbak Mimin. Oh iya. Pelok Pak De, pelok Pak De, pelok Pak De. Oh iya. Neno. Mas aja diplerok. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik. Waduh, penjenengan 2 tahun yang lalu sampun nate sowan dateng mriki. Wonten papan mriki. Papanipun giteng mriki niki. Nggih, leres. Semakin lama semakin cantik, semakin lama semakin memudar. Dasare wong wedok enom. Nggih. Wedok asli tur enom lho. Ana sinden kok tuwa lenang dandan wedok gelungan wis. Nek bocahe mangkat dugangen ae nek wong. Mangkat jenenge Sukimen. Mulane kuwi. Senajan tadi kaya ngapa nanging antusiase warga kene luar biasa. Mergo ngelingono sakesuk tekane sore mau ora udan. Mula papane kono kuwi rada jemek upama ora jemek entahne kaya ngapa pamirsa sing kepareng mirsani. Lah nggih to ngantos sendal kula niku ambles terus. Sandalmu? Nggih kula niku mboten saged mlampah teng ajeng niki wau. Iya. Ya sebejamu kok, Pri. Gur sandale iso tuku meneh lah. Aku iki lho mlaku ngene to. Nek bokongku nyisih ngene iki to. Kuwi ganjelanmu le miring. Mulane kuwi antusiase warga kene arep dikaya ngapa tetep nyuwun Mbak Apri karo Mbak Mimin. Karepe ngono nyuwune ngono Mbak Apri to. Rungokno. Karepe ngono kok sik aja protes sik. Mergo aku matur karo panjenengane bapak-bapak panitia. Mimin Apri itu adalah satu manajemen. Nah, lah Pak D Tunggal ki jane Mimin yo tuwek kaya ngono. Ngono ngapunten Pak D kedah ketut. Mergane mboten ketut iki mengke manajemenipun saged bubar ya Mbak piyambak. Tetak usahake kowe supaya ketut ki piye. Sing penting kowe iki mau aja ulat aja peteng, ulat iki mau ya sing membara, sing mempesona ngono. Nadyan to wong lanang ya kaya wedok tenan. Aja malah kaya ngono kok. Lah, ngono sing senyume sing piye ngono lho. Wis gelungan wis nyari ra busana dadi wong wedok ki jiwane ngarit dilaki sik. Kok isih matur nuwun kita 7 tanteng sampun ngegoh-egohke kula satemen saged katut sowan wonten mriki. Ning mbok ya ngomong rasa. Ngomong rasa piye? Upama Pak D Tunggal iki ndika Mimin rasa katut aja dingendikake ning publik ngono nggo sesi dembah ning omah wae kok. Sone sing dikersake Apri tok. Wah ora ya menyakitkan. Upama iya Pak D ngendika kaya ngono panitia ora mbok ya Mbak Mimin iki kagem bonusan dicaosi Mbak Mimin kula nggo genep-genep ora apa-apa. Wong ngendikane nek ayu kabeh ya donya piye kok Pak Mimin ki nggo campuran ngoten carane. Nggo campuran cara sambel tambahi peterak iso enak to. Lah, carane kowe iki nggo trambul ngono ya. Ya nggo trambul ngoten. Lah nek kabeh kudu ayu to sing tuwa sing elek apa ora ndek rezeki gitu. Monggo setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki. Iya. Kok nek tuwa mosok ora ndek rezeki, sing pawe sing nom-nom tok ya pripun. Nah iya. Kowe lho umurmu sok kaya aku lho kancaku kaya aku. Saku iso dadak dipethuk adi-adi. Sones tuwa karo aku paribadan lune klera sudi. Saiki lho kabeh yoga pengen goncenge kowe pengen ngetrekke kowe, njaluk nomor WA-mu, njaluk nomor IG-mu liyane. Takon dosamu. Ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu, ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Aja jumawa apa sombong, aja takabur, aja dumeh dibela Pak 7 tanto. Oh alah, mbok sing alah. Aku ki ora mbela ki ora. Mboten bela mbok ngomong rasa. Pak gimana jenenge among rasa kok iso ngomong siji-sijine.
Bapak kula bosok kula kokol aku ya kowe wangi jenengan tok kowe wangi jenengan bapak kok. Nek ngeten iku berlarut-larut niku menjadi presiden yang tidak baik. Presidennya Pak Prabowo. Presiden sesuatu yang tidak baik. Oh iya. Lah, lho. Kowe aja kakak nesu kala menjengmu lho ketok. Lho, nek babakan suara apik apri. Iya. Babakan Pak Suryan ya cantik apri. Nek tekon ora wani lho kula mesti mriku bosok nek kan. Tekon wani ditandingke Bosok lho senengane kok koyo. Lha apa kemang wayang trek apa? Nek ra nyegat supir truk apa? Lah kowe sing ngakon, kowe engko aja mlebu sik sing mlebu ben aku sik, aku ndak kalah ayu ngono to kowe mau. Kuwi kan bingek saya. Bingek. Kula mang bagekke Pak Tangtu. Nggih sugeng dalu Mbak Mimin. Dalu. Sing sehat nggih. Pak terus mentel. Merajuke piyai putri kuwi dadi mesem guyu. Dadi pomon kakunge kok sawah apa kok sangkan. Jangan senajan to anakmu nangis, senajan to sumbangan 25. Aja langsung, Pak dina iku sumbangan 25. Lho anakmu ra bodho. Aja langsung men kondur sik lenggah dicaosi undukan. Engko nek wis syukur dahar, engko nek layak kae Pak niki sumbangan ana barengan 5 ki penake piye ya? Jenengan wis kagungan duit apa urung? Nek urung ali-aliku tak dole sik ya nek sok dijoli lho. Dadi wong wedok ki nganggo ali-ali ki ora kok nggo sombong, nggo takabur mboten. Kaya aku lho iki kan iki kan jero 90 gram to iki lho. Nek iki kan nek kanggone wong sing ra seneng dikira sombong, takabur, sombong. Yo gelang 90 gram. Nek kanggone wong sing oh kae iso dadi daringan. Kae setiti dikake bojone iso nyelengi. Mas tuwa iki. Tuwa banget terus saiki nek tuwa iki 2 juta punjul nek Mas tuwa. Lah iya. Nek Mas Nom kan gur 100 1 juta 400 tuwa. Nek lah apa lho Lek? Lah jadi 90 gram kok Prin. Nek ketok iki Lek nampa paket Shopee-ne aku. Sing Shopee sing omah iki asli. Asli sekuan. Asli grenjeng. Nah iya. Ya matur nuwun Pak Tantut. Matur nuwun. Panjenengan tansah nganti kula. Ruahan iki ping 3 napa ping sekawan nggih Oh panjenengan malah ping 4 dhewe. Lah nggih. Nah iya. Matur nuwun Pak Tantut. Nah iya. Iya ya syukur. Lho iki kowe yo ngaturke panuwun kalih warga mriki lho Lek. Sedaya warga panitia maliginipun. Sinaosa kalih taun kepekir kula sampun sowan ning kacehna dalu menika tasih kepareni bali kula matur sembah nuwun anak yatim piatu dioperi ya Allah. Mbok ora sandadak golek rai. Lho Pak Tante lho ya yatim piatu. Kok dadak aku ngeliki yatim piatu iki ana werdine. Niku ana werdine Pak Tantut menika ya. piye? Bangsa itu negara iki nek pengen gede syaratnya ana 4. Apa siji? Siji dadi pemimpin sing adil dan bijaksana. Heeh. Nomor 2 arife para pemuka agama sing iso ngedem suasana. Iya. Nomor 3 dermawane wong sugih ya kuwi salah satunya memberikan fakir miskin dan kene. Terus sing yatim piatu sing ping 4 dongane wong fakir. Lah dadi aku wong teraniaya itu dongane malah ijabah. Mula aja sok nyakiti atine wong ora duwe dipoyoki, wong paribasan ngene dipoyoki. Nek ngantek dongane dekne iki ngantek balik terus numusi nggo kuwi lho. Nek dongane elek. Kuwi dongane wong yatim. Wong yatim, wong teraniaya kuwi dongane ijabah wong fakir kuwi. Gek kowe ya tresna banget ya Lek nek karo mbokmu. Ya sayang banget kok sing Jiwaraga. Kok ora melu? Aku jak pengen gelungang. Kok kon melu kuburan. Ya. Mugi-mugi warga Sekulan sak sampunipun ngawontenaken adicara bersih desa sadrana ruahan dalu menika tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayah. Amin. Ingkang sekolah pinter sekolahe. Amin. Ingkang ngolah tetanen mugi-mugi panenipun matikel-tikel. Amin. Ingkang nyambut damel dipun paringi gangsar Amin. lancar. Amin. Ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Selamat lancar turas metu waras. Nah, anake nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Kulen. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Sejati. Aja kaya kowe. Kowe no. Kowe no. Kowe no. Nah, akar fotoke jek ketok cantik lho. Oh. Cek elek. Cantik Ya. elegan nggih ngeten iki Pak Tantut. Telek. Iki neng panyuwun. Kelakon menapa? Supaya diaturke langgame ya kuwi 1 pudang kuning. Injih. Kaping kalipun menika gubuk asmara. Kaping 3nipun menika Kastian Jati. Katresnan sejati. Kastian Jati. Kasetian sejati, Pri. Kasetian sejati. Ana meneh to. Kuwi nang dhewe. Kuwi nang dhewe Parma. Oh, iringane musik apa langgam? Oh, musik. Oh, ya engko diaturke engko. Ing pudang kuning sik wae to, Wong. Ping apik pundi aku ngerti. Mergo wit tangga 10 rumah sayene kuwi ra leren. Awan bengi.
Awan mau gek kowe iki ning Jatinom kono. Terus bablas ning Mukiran Semarang. Ya. Ngadek aku sempat bobok lho, bapakne cacah ngersake kowe tak semayani sesuk lho, Jos. Aku yane ya dosa. Nek wong lanang ngersake wong wedok endo tanpa alasan yang jelas ki, wong wedok iso etuk ora ngladani bojo ki mung loro. Siji datang bulan, loro lagi sakit. Nek mung kesele nyanyi ngono ya tetep ngladeni. Lah aku ya dosa to iki mangeboti Pak Tantut to aku. Lah bojomu iki bangsane wong. Kowe tringin enggak? Weh tenan enggak. Iki panyuwun saka Pak Haji Kasdi ngersakake pepeling juga. Matur nuwun Pak Haji Kasdi. Ya. Nggih. Manut celiramu nak podang kuning Ya, kena. pedang kuning apa sing Bubuk asmara. Bubuk asmara salah siji. Pedang kuning mawon nggih. Nggih, ya. Dibawani sing apik. Kowe iki kondang sinden duo. Nek nyuwara ya kudu wong loro, ora mung ijen padha ijen. Ana April ana Mimin ya kurang genep nggih. Iya, eneng apik eneng elek. Kok elek? Saya sedaya. Oh, saya sedaya. Oh iya. Nah, ya. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Kowe 100 pirang dina ya, Pri? Lah kok suaramu nek esuk to suaramu alarm aku adus. Lah nek berarti nek ruwah bladekan setengah saski aku radus. Nek adus malah lanang. Kok to? Ngono ya. Ora ngomongake Mbak Apri. Aku dhewe ya ngono. Upamane mayang 7 dina ya ora adus 7 dina. Oh, ngaten. Oh, kuwi ciri khase sebagai dalang, sebagai seniman sing sejati ki ngono kuwi. Sebabnya nek adewe kambon banyu ngantuk-ngantuk dadi gerok. Oh, ngaten pengaruh nggih. Pengaruh. Nek eyang klon kon ndawuhi, kowe nek dadi sinden sing pengen suarane ajeg, aja mangan sing peliket ngoten niku. Pliket. Lah ya pliket barang Aja dipisah. Pliket ki lho Mas kok jangan apa jenenge nongko nika ya pliket ana telutuwe, jangan Jepang ya ana telutuwe, menghindari. Lah sing mbok pangan lem kastol ya pliket kok. Terus ke. Suarane Mbak Mimin Genti. Dipun keparengaken nggih. Pareng monggo. Ning kula matur nuwun kalian bapak-bapak kan nggah mriki wau. Anu Mimin saiki karo 2 tahun kepungkur ayu saiki ya. Nggih Pak, nek niki diapri kan mergo suntik putih nek kula air wudu Pak. Dados benten sih. Ya pengaruh benten toh jeneng air wudu. Nek suntik putih kan didet suntik engko nek ra didet kan ireng meneh. Lah nek air wudu ki ra mesti salat to. Salat. Lah nganggo ruko apa sarung? Ya nganggo sarung to, Pri. Ning motife kembang kenongo. Ya alon-alon kok. Sinden agek grembenge wis nek itu ati iki apik ya ten. Ora gremeng bengok kok. Wasu. Menggan kula. Au. Ana. Sedaya proses kok nggih Pak, dadi kalah bisa karena kalah biasa. Terusno, do cerewet ae. Golek isi ora sombong iki talenta sombong. Kowe iri. Aja iri, Mbak. Wong ndek kemampuane dipamerke, disuguhke. Kok sombong men. Larisku ora bakal ngunake rezekine sampean. Laris jenengan ora bakal ngunake rezeki kowe sono takre dhewe-dhewe. Kesaten, kedadi tatar menika. Iya ya rene ya sik. Lah kok kowe iki kok ket mogur muring. Sombong. Apa lagi bulan Tatu aku, Mbak. Iya ya. Alah jan. Gula nek muring malah miring kabeh wong ngene. Benakno ya. Lah apri anarkis kok. Golek isi podang pita
Bapake, berarti sing ana bapake. Nyun duka, Pak. Nek karo Kyai Kakung kok gogloh ya. Pangestunipun, resik atine kok, Pak. Ayo nek kok kadoan kok cerak lah jenggote. Tak pateni lho bripit. Lah ya ora dikerok niku ya. Lah aku mbok dikerok sik ngono lho. Jadi darurat lho, Bri. Aku kan pangaten mau tahlilan sik lho ya. Lah kok ngerok aku ngono, Guys. Iba bunga ngati. Kok cengkok sing sewajarnya mawon, Pak? Iya wajar. Lah telake beda-beda. Oh, iya wes. Dan kok Niki tenggorokan kurung karo telake karakter kok benten kok. telake beda. Wae ora nyengkal. Ya. Kaya kleru ning penerpleng larasan. Wah, telek. Kan enten sing kleru terus ngedrop ngoten. Kula ora iso, iso menerke ngoten. Iya. Terus ke. Nyanding bisa. Halah nyanding bisa dadi Pak disambung. Matur nuwun sanget wongon sadranan 20-an kita antut Hendri Solo nyuwun lagunipun Sotya. Nggih. Wah, semangat ndara mugi Allah paring sehat terus amin saking Mas Topik Hidayah Sabtu Ariyanto. Mas Eko Suroso monitor Om matur sembah nuwun Pak D. Ditantut menika iki aku bagus cetan ampun njeluk ngangge. Oh nggih nyuwun lagunipun Lestari sing nyanyi Nanda. Nggih. Enggak aku diaturke. Ya pokoke siji-siji. Oh iya. Monggo dipun aturaken Mbak Apri. Ya mangga. Awan ning omah wis ora klesan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mupen-mupen mitrang ganggu kleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Bablaske gubuk asmara. Yo.
yen kae tak andung tresno ilaha illallah tanpa bantal tanpa rasa la ilaha illallah ketaman asmara kupo kae pada mati lilit singet saiki kae gak cerita wayah lengi la kang ilaha gagak rino Neno. apik ya lek iringane ya kon sabar piye to Bri lah piye ta iringan apik kaya ngene kok ana wong sabar ki ana watese awalan aku iso nglengganani terus mimin ra katut oke aku iso nampa mergo rupaku ya ora madolke gini ya sadar diri pertama garapan ki garapan kuwi ngetes kemampuanku Heeh. wis tak lakoni bareng kedua kowe penak kok iringanku kaya ngono lah piye apa iringane kleru ngene iki mau ora kleru kaya ngletheki maling lho Bri aku sindan lho fenomenal lho aku ki star gestar tulisan iki maha bintang Pak Tantut Bintang 7. penjenengan kurang tegas kalian yoga-yoga penjenengan kalian pengerawat penjenengan kurang tegas Kurang tegas. nek babakan pinter kula mboten maiben Ah iya. ning etikanipun kok kalian tuh ageng memanusiakan manusia niku penting lebih penting adab baru ilmu aja gede-gede pinter ya adab lho sing Terus gedor sing lek mbok karepke. dari kok kesangaten kok plotekan kok wong duyak-uyak maling kok wong memedi trotok Terus njalukmu piye? lah gandeng aku ya wis berusia kan 50 kurang 1 tuh aku rada alon-alon rada nglentreh ada alon-alon Alon-alon. kuning Terus. lah yo halus ready are you ready Yes. okay ready okay Yes. okay Yes no. cadatan sajroning iya datan lunyo alah yo kaya marati aku kok Piye? Jare kon lentreh. Umurmu wis tuwek. Sobirin. Umurmu wis Lentreh niku ya tetep sesuai. Nek kan aku kudu sindan jompo. Kudu Parkinson. kok selatan ana angel Rada speednya, tahu speed, kecepatan. oh nek kene mau Speed. kelentren Kecepatan. Yes. Iya. Kecepatan speed. men Nek keras suaranya gitu power, nek kecepatan speed. takat Ora stakato terus. Cadatan sajroning ati. Cadatan luntur saya merati. jare Gunane gamelan sapang kok iki ku apa? Ditabuk gamelan ora nggo contong, gamelang. Gus. Centeli yo dadi senior lho ora anu. Padha tugoro barangnya. Bocah ya. Bocah do celometan penjalan kudu ngelingke. Wong tuwa ora kena nggo contoh. kok kan mogor muring-muring ya lho kowe iki Gamelane ditabuh bareng, aja nganggo contong, aja nganggo lati. Jane aku ngomong kasar ki ora tekan atiku nek kebangetan kok. Lambe sak tumangkari sak merang tenan. lho arep dipeluk kakak iya Ayah, iya sebutlah panggilan pasanganmu dengan halus. Ayah, Pak ne cah-cah, Mas ora. Piye Ndes ngono. Ku nek ditiru anake iki lho. Piye Iya. bune? Ya secepet ya, Mas. Ayah, oh mangga. tempone cepat Cepat. Cadatan sajroning ati. Bapak Ibu panitia nyuwun panitia 3 nggih guwang batang, Pak. Piye? Kene ae kowe ngomong matur karo Pak Tantut. Pak
kula wegah kambunan mimin ngono. Ngomong ngono ae. Karwane lek ora mangkat. Saiki Kanca-kanca nggih nyun pirsa. perwakilan ya. Nggih, perwakilan. Perwakilan Mas Sunil. Nah, monggo Mas jenengan sing dados ketuanipun. Nggih. Pripun? Nyun pirsa. Nah, piye Mas? Mang jujur Mas, piye? Ojo, jangan karena satu orang mempengaruhi yang lain. Lah, Ya, salah siji, piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Mike wabarakatuh. Mas. Nah. Karepmu piye? Cetane kanca-kanca among rasa kene aku melu sindhen Pak Tantu do seneng apa ora? Piye, Cok? Seneng ora, Cok? Barengke 1 2 3. Ora. Lho, rungokno. Ketoke sing ngendika ora mau pengen ngayunke aku nek aku mau. Ketok pengen dahar aku. Lah kan ra gage-gage. Terusan mbok takoki sapa? Sik. Sinden. Iki nek Piai Yutun. Iya. Ayah kalau aku ikut Pak Tantut, ayah suka kagak? Iya. Boleh, Kak. Boleh, Kak. Duh, apa ngapeh iki? Boleh, Kak lho. Ki mergane wong wis penggale wis menep. Nggih, wis menep ora mikir duniawi. Lho, piye perso piyambak to entes. Saiki sing sepuh meneh Pak Detarno. Talenono, Pak Datarno sing nentem. Bareng isik. Nggih. Pak Detarno, kula kali sampean wis padha tuane. Nek gur mburu senenge ra ono entek. Kula kali penjen ra mburu ayem. Seneng mboten menawi kula ndherekaken Pak Tantu. Oke. Oke. Ya. Loh, Mbahsu kae, gampang kae. pripun, Mbah? Nyamang kula timplak-timplake duduh gule ngene pripun? Gak apik. Ora apik. Alhamdulillah nek Pak Desu tesih sadar. Ndak muncul iki. Apa paedahe dandana ayu aja ger diwirang-wirangke. Ora apik ya dibosok-bosokke. Ya. Senengane kok ngono ngremehke aku underestimate. Gelungan ki nek nggon sirah gelungan ning cengel ki. Ndak nonton, Nduk. Mulane kuwi iki mau diaturke. Ngapa lho? Malah patakku tok jingget. Lah iya. Nggih, menika panyuwun saking panjenenganipun Mas Agus. Mas Agus menika sebagai sekretarisipun ngersakaken panjenenganipun Bapak Mudir Pak Bayan kapurih pinarak ning pepanggungan. Oh iya. Mangga Mas Bayan. Mangga Mas Bayan. Ya, pundi piyayinipun kula suwun pinarak dhateng pepanggungan. Ya. Mangga tutuk. Botak. Sugeng ndalu Pak Bayan. Sugeng dalu Pak Tantut. Waduh, dangu mboten pinanggih nggih Mas nggih. Nggih, ajeng nyusul udan terus. Lah nggih, terus dasaripun jenengan oleh arep nyuwara pun jenengan bandani lahir batin ketitik nggen irung jenengan niku jenengan paringi tancoplas. Kenging napa to, Pak? Wah, flu. Oh, flu. Niku tancoplas apa koyok niku, Pak? Koyok. Oh, koyok. Kersane iya. rapi anget. Nggih. Nggih, nderek ngregengaken mawon. Nggih. Kalih warga kula sedaya kemawon. Nggih. Ingkang sami ngempal alhamdulillah sinasa wau Jawa. Wah, kathah sanget Pak Tantut. Sakmenika dipun paringi tingkas, Pak. Alhamdulillah, Nggih, Mbak. alhamdulillah. Nggih. Sih, luar biasa. Penontonnya lho awet dugi mriko ngantos kula ajeng mlebet mawon pun kangelan. Lho. Lah wajeng kula gendong mboten purun. Nggih purun mawon wong padha lanange ora apa-apa. Nggih. Ngaturaken menapa, Pak, menika? Kula jane pingine niku lho, Pak. Pepeling niku lho jane. Pepeling. Nggih. Pepeling. Nggih. Nggih mboten apa-apa. Mboten menapa Mas. Badhe bawa? Lah pundi? Dicobi wae nggih mbok menawi mboten bener nggih ampun jenengan tukang nggih. Oh, Mboten, mboten. mboten. Bawa menapa mboten Mas? Cobi Oh, dibawa. nggih. Rukun Islam Nggih. kang 5
limo niki luar biasa katindakno mring para sasama jejer kula kok ndredeg to Pak napa nyetrum pripun rada nah lali aja padha ditinggalke rukun lima puniku Mas puniki nenong bener apa sahadate kang angka siji yen ngapunten bae bingung anu ngiringi kula salat kang angka loro salat dene kang telu lek mimin ngopo kowe Ramadan nindakno poso ki Pak Ramadan nindakno poso Mas bayang papat yakat ping 5 ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna nggih matur suwun sanget betul apa-apa menika nggih disusul kalian dulur kula yang punya makino motor Mas Agus nggih Mas Agus saking Gaden Trujo ya diaturke pepiling nggih Mas nggih dados ya ya
kang kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Matur sembah nuwun Mas Bayan. Nggih, wah gur seneng tapi mboten saged ngepas. Mboten napa-napa sing baku nyengkuyung lan menyupat warga mriki nggenipun sami ngawontenaken wayangan Mas. Sampun kersa gabung niku pun. Wis alhamdulillah. Alhamdulillah raospun mongko gandeng menika Pak Bayan sampun kersa paring dana suwanten. Gabung wonten panggung menika Pak Bayan angsal hadiah saking Mbak Apri kali Mbak Mimin. Apa menika? Hadiahipun menika tidak bisa diuangkan tapi bakal kelingan seumur hidup. Hadiahipun dicium lekmen. Maksudmu piye, Bro? Lah, wis 2 tahun kepengker pun dicium. Oh, nggih ta. Oh, wis. Ngeten mriki. Nggih. Kenuwun nggih Mas Bayan nggih. Matur nuwun Pak Tantu. Nuwun sangat. Menika saking Pak Kadinu Pondok Ungu nderek wungon tan kantun Mas Widi niku kalian Ibu lan nderek OTW sowan pun. Oh nggih Mas, nggih. Nderekaken sugeng tindak sugeng ngayek kewajiban wonten Ponorogo. Oh iya. Matur nuwun sangat. Ya. Tan kantun menika Mas Supri saking Ngerampal anggota TNI dulur kula ingkang asli Sragen. Matur nuwun sangat tasih mirsani. Lekmul MC salam kagem Duo Sinden. Oh iya. Nuwun sangat. Ya kaya ngapa ki mau panyuwune saka warga Agung guyub rukun lemah ireng kru. Ngersake lagune ya kuwi lelagon sing dikarepake Ubarama mau Kastian Jati. Nah piye lur anu. Oke. Oh iya. Jumeneng Mbak Ubarma monggo diaturke spote Mas. Yo monggo dados ya. Ketarine Bali kok mah koleak. Piye to kowe? Kan mripate iki dibuang ngiwonengen ngono lho, Bri mripate. Nggih. Kuwi dadi trakum kowe iki. Monggo dipunaturaken Kasetyan sejati. Kasetyan sejati. Kasetyan sejati nggih monggo dados ya. Ya. Nek bos lagu kaya ngono kuwi anakku wedok iki janis tenan Kak. Wis. Lah iya, wis ora ngisi-sini, ora balekke. Ora mbalekke lah wong bocah kaya ngono kok. Lah iya, mandiri. Dasare wis lulus, wis mandiri, wis ya syukur. Oh iya, iki bakal ya ketampa dadi dosen eneng Uniba. Oh iya. Uniba niku pundi? Bandung ngono ya. Matur nuwun nduk wis ora ngisini-sini terah kowe kan. Iya. Coba Mbak Mimin karo panjenengane Mbak Apri, aku nyuwun lagunipun inggih menika gimana Kasetyan Jati. Sing kaping pindho nyuwun katresnan sejati. Ya. Siap. Ya, mangga diaturke piyai loro. Wah iya. Wah. Ayo busuk. Sesuk sampean melu sapa sesuk bengi? Benjing anu istirahatnya jatah kula suntik KB sesuk niku. Suntik KB nggo nyepak ijaran kok piye kok seneng. Libur sedinten benjang menapa paring dawuh. Ora, aku ya libur kok wingi.
Aku libur arep nang endi? Mbak, healing ten pundi ngoten to Pak kagem refreshing kok ya. Peneng pengging. Ya, mangga diaturke Kapresan Jati. Monggo, dados ya. Perkara lagu sing gurung diaturke mengko ning Manci Gara-gara sing ngarep nyumbang lagu mengko ning Manci Gara-gara. Wah iya, jam 12:30 untuk lakon sik nek